Pasjar Kabupaten Kediri mengucapkan Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kepada yang terhormat Bapak Kepala Desa Jajar beserta stafnya dan lingkungan, kepada Bapak Ketua Pasjar Kabupaten Kediri beserta anggota dan pengurus yang saya hormati, kepada Bapak Ibu anggota Pasjar se-Kabupaten Kediri yang saya hormati, dan kepada yang terhormat Bapak Ustadz Deki Susanto ingkang dalem hormati, lagi pripun ngoten kan kita
susunan acara sepindah sambutan saking Bapak Ketua Pascar Kabupaten Kediri. Untuk yang kedua sambutan sesepuh Pascar. Untuk berikutnya hikmah halal bihalal tausiah, terus doa, bersalam-salaman dan ramah tamah. Setelah itu nanti kita foto bersama dan penutup. Untuk acara pembukaan, mari kita baca basmalah atau Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat ingkang ongkos pisan dimenika kepada Bapak Ketua Pascar Kabupaten Kediri wekdal utawi tempat dalam aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Ingkang kula hormati sesepuh Pascar, nggih menika wonten Bapak Taji, wonten Pak Edi, wonten Mbah Is, wonten khususipun dumateng Mbah Dangi. Kula selaku Ketua Pascar matur suwun sanget dumateng panjenengan bilih menapa selama ini panjenengan selalu ngomong kula, selalu doaken kula amre Pascar saged sae. Kula saged boten saged bales napa-napa, namung saged kula namung doaken mugi-mugi panjenengan sedaya saged diparingi sehat, umur panjang, sehingga saged ngomong kula ngantos majunipun Pascar ngoten nggih. Amin. Ingkang kula hormati sedaya pengurus Pascar, kula matur suwun sanget. Selama ini kula sampun dibantu panjenengan loyal mlayu mrono mrene yo gak enek sing bayari yo gak enek bayarane, tapi kula salut, kula matur suwun panjenengan sedaya gadah tujuan ingkang sae nggih menika membesarkan nama Pascar, membuat Pascar bisa menjadi paguyuban yang kuat dan kedepannya bisa lebih maju, dan harapan kita Pascar bisa jaya. Amin. Kakak ketiga, ingkang kula hormati sedaya Orcam Pascar Kabupaten Kediri, kula nggih matur suwun sanget panjenengan menika wonten wilayahipun berkorban sangat banyak, masalahnya langsung berbenturan dengan
cukup jelas dan kita kerjakan pengatan untuk kedepannya dan pasca lebih baik. Kata Ji, selanjutnya diberikan sambutan sesepuh pasca saking perwakilan dari Bini Sepuh Fajar, tempat dipersilakan monggo. Pak Ketiban Sampur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rayu-rayu. Matur nuwun sanget kawula Katiban Sampur dumateng Bapak Ketua. Lan malih matur nuwun sanget para pakepalan wonten daleme Bu Irna, istilahnya niki arisan rutin lan kalih alal bihalal dari grup dari Pasjar Kabupaten Kediri. Mugi-mugi sageta guyub rukun anggenipun nerusaken Pasjar Kabupaten Kediri sageta meningkat nggih. Amin. Lan kawula sebagai sesepuh lan tumpun derek mendirikan istilahnya ya, mengikuti dari anggota Pasjar se-Kabupaten Kediri sampai sekarang. Dan usianya Pasjar ini sudah hampir 22 tahun. Ini tolong dengan hormat bapak-bapak dan ibu-ibu, tolong dilanjutkan sampai baik, sampai meningkat, nanti dipegang dari Bapak Ketua Pasjar, Bapak Donito. Dan ini saya mau tanya Pak ya, sebagai ketua istilahnya ada wakilnya, seharusnya itu harus judulnya ketua itu udah ada wakilnya. Ternyata kenapa saya waktu ketemu di mana itu kok nggak pernah hadir. Ini tolong nanti dibahas urusan dari Bapak Ketua. Monggo kita nanti musyawarah gimana baiknya, yang penting guyub rukun dari Pasjar Kabupaten Kediri. Kabupaten Kediri itu sudah Nusantara loh Pak, terkenal Pasjar itu. Tolong harus kita tingkatkan. Dan himbauan saya begitu saja, tidak panjang lebar. Bila mana ada kesalahan saya pribadi, mohon maaf lahir batin semua dari kru anggota Pasjar. Mohon maaf lahir dan batin. Matur nuwun, akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dan terima kasih panjang lebar Bini Sepuh Dedekotipun Pasjar Kabupaten Kediri ingkang rikala sakonten pendirinipun ingkang nyenggoyong atau sak menika, mugi-mugi Pasjar Kabupaten Kediri semakin maju, semakin jaya, semakin digemari oleh warga masyarakat se-Kabupaten Kediri. Mengatakan Ji Bin salajengipun menika tiba saatnya kita hikmah halal bihalal atau tausiah dari Ustadz Deki Susanto wedal utawi tempat dalam aturakan semoga. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Rahayu. Alhamdulillah, puji syukur Allah Subhanahu wa taala
ing dinten punika dinten ingkang sae nggih dinten ingkang mulya nggih punika kita saged makempal ing dinten menika kanthi sehat walafiat boten enten kekirangan setunggal punapa kemawon. Ugi sholawat serta salam tansah kita tujuaken dumateng Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi kita anti syafaatipun ing yaumil qiyamah. Ingkang kula hormati para sesepuh pilih sepuh haji sesepuh saking Pasjen Kabupaten Kediri ingkang dadi hormatan dinten punika nggih punika dalemipun Bapak Gani ugi Mbak Erna ugi ingkang kula hormati para pengurus Pasjen Bapak Ketua Solo sedayanipun pengurus ngantos dugi Korcam Paskam ingkang sedaya ugi anggota Pasjen ingkang kawula mulyakaken. Boten malih-malih kula ngaturaken puji syukur kagem Allah Subhanahu wa taala. Menapa dinten punika kita saged sami-sami ngawontenaken halal bihalal. Nggih, Bapak Ibu, halal bihalal kula badhe nitaken sak kedhi kemawon. Halal bihalal punika dipun prakarsai boten saking negara putih-putih, tapi saking negara kita piyambak nggih punika Indonesia. Ing rikala semanten ing taun 1948 nggih punika wonten salah setunggalipun ulama Indonesia ingkang gadhahi krentek penggalih bilih pasca kemerdekaan punika tasih kathah pemimpin-pemimpin ingkang diri saged makempal. Kalau niku ing taun 1968 menika sasengalipun alim ulama kita inggih punika Kyai Haji Wahab Hasbullah nuwun dhumateng Bung Karno supados ngawontenaken halal bihalal. Nggih, kanthi halal bihalal punika akhiripun saged makempal dening sedaya pinten-pinten pimpinan utawi pangarsa dening organisasi-organisasi ingkang ngawujudaken kemerdekaan Indonesia. Akhirnya dipun muni-muni ngatos samenika halal bihalal. Napa to halal bihalal niku halalaken napa ingkang sampun dipun napa niku nglampahi dening selama punika setahun. Amargi napa hubungan ing alam donya punika wonten kalih Bapak Ibu. Hubungan kaping setunggal inggih punika hablum minanas, tapi hubungan kita besanipun Allah Subhanahu wa taala Gusti kang murbeng dumadi. Menika saged dipun ngapunten kalih Gusti Allah napa kemawon. Mergi Gusti Allah niku maha welas, maha asih. Nggih, dengan berbuat napa mawon dosa niku insyaallah tasih saged dipun ngapunten. Terus kaping kalih punika hubungan manusia tumraping manungsa tumraping manungsa utawi hablum minannas. Nah, hablum minannas punika ingkang kedah dipun jegi. Nggih, ngapunten Bapak Ibu. Nggih, ngapunten para sesepuh nggih. Kula badhe napa niku ngajari nggih mboten menika monggo kita sesarengan napa niku kula kita belajar. Kula khususipun men kita manungsa niku kawit lahir niku sampun betahaken tiyang pintu. Nggih.
saking kandungan itu tasih betahaken tiyang Hindu. Napa? Awit saking kandungan tasih betahaken ibu, bapak ingkang pados pangupa jiwa, ibu ingkang ngandhut kita sedaya. Niku panapa nyusahne bapak ibu. Nggih. Lain ceprat itu pun nyusahne tiyang malih. Wis nyusahne ibune, nyusahne bapakne, golekne pandang pangan. Tanggane kiwa tekene. Terus napa niku dulur-dulure lan ugi tiyang tebih. Kok saged tiyang tebih lan terus iki kita nggih ngrepotaken tiyang damel napa niku nandur kapas contohnya. Napa damel popok niku saking napa kapas gitu. Nek mboten enten tiyang ingkang nandur kapas nggih mboten saged enten popok. Niku pun nyusahne tiyang. Nah, mongko saking niku niku tasih alit rada gedhe titik pun nyusahne malih. Buntone tiyang kathah. Nggih, tetep betahaken tiyang kathah. Mongko siku. Nah, kalau pun rada gedhe malih pun gadah pangupa jiwa saged gadah bayaran titik ngoten mawon. Rada keplelet. Ngapunten ngoten nggih. Kae ngene, kae ngono, kae ngene ben anu napa niku rasane kono rasane kene nggih. Niku barang mboten sepinten gitu. Piro to bayaranmu, piro nganumu, aku mulai wae ngene lha niku tasih angsal sekedhik mawon. Dereng mengkira pun angsal kathah. Bingung malih. Gitu. Niku pun mboten mau lahir mawon batin nggih ngoten. Mriki napa batin batin. Monggo niku monggo kita sedaya niki graita nggih. Wonten salah setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Imam Muslim nggih punika tansah badhe manggihi sak mangke tiyang ingkang bangkrut, tiyang ingkang rugi ing alam akhirat nggih punika tiyang ingkang beto amalan-amalan ingkang sae, salate sae, napa niku sedekahe sae, posone sae, napa-napa sae, nanging wonten setunggalipun ingkang gandoli tiyang punika nggih punika napa? Boten angsal sepuro saking sapodo-podone nalika ing alam dunya. Napa? Nyina napa memakan bukan hanya terus napa niku ngantos dumugi nglarani ati nglarani fisik. Niku lek mboten angsal sepuro saking tiyang ingkang dipun larani niku gandol panjenengan sedaya benjing ing alam akhirat. Monggo niku ing dinten punika khususipun ing wulan Syawal punika dipun ngawontenaken halal bi halal. Halal bi halal menika halalaken sedaya napa ingkang sampun kita sami laksanaken tindakaken dening sak taun. Biasanya kan diwontenaken setahun pindah gitu. Niku nggih mboten usah setahun pindah. Pokoke ketok awak dhewe niki napa niku gadahi salah gadahi napa monggo sami-sami graita kita lan panjenengan sedaya niku graita mugi-mugi kita sedaya menika dados tiyang ingkang sae. Amin. Sae dunia lan akhirat. Amin. Ya Allahumma amin. Amargi punapa Bapak Ibu tiyang gesang ing alam dunia punika boten mangertos kita niku. Kapan kita kapundhut ngersanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Monggo menika monggo kita tansah dadosaken
Wis pundi kita sesenawungan teng alam donya niki sageta beto manfaat, beto kemaslahatan dumateng sedayanipun. Mudah memaafkan dan mudah memberi maaf. Niku intinipun ing dinten punika diwontenaken halal bihalal. Lah, lek sampun wonten meniki mengke napa kemawon ingkang sampun kita lampahaken insyaallah dadosaken ageng regeng nggih. Napa? Dadose boten enten selintutan istilahipun ngoten nggih. Akhire suatu organisasi perkumpulan maupun apa saged saling mengisi, saling memberi, saling menerima, napa memberi, mengisi masukan, pendapat dan menerima pendapat. Karena napa setiap manusia niku mboten luput saking salah. Maka sak wontenipun ingkang dawuh para sesepuh ing tanah Jawa menika sak beja-bejane wong lan lali isih beja kang eling lan pas padha nggih. Mungkin mekaten saking kawula mobil ngenten lepat luputipun matur kurang duka kula secara pribadi lan keluarga lan ugi saking rencang-rencang Kecamatan Mojo iki Pak Bur ngapunten niki tasih dipun biyantu kejadian menika kula nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng panjenengan sedaya. Oh nggih Bapak Ibu kula sumpah ing halal bihalal niku kadang wonten maksud kula lan panjenengan sedaya niku sae. Menika ngapunten. Salaman ngoten niku ngaturaken ngoten. Minal aizin wal faizin. Nah, niku panjenengan artinipun mugi-mugi kita menjadi manusia yang suci dan menang. Niku kedah dipun tambahi nggih nyuwun pangapunten lahir saha batin. Dadi pun donga tok. Niku donga tok. Mboten enten dan niku mengke salah kawitane. Ngoten. Minal aidin wal faizin ya minal aidin wal faizin ya minal aidin wal faizin. Tapi niate niku napa? Nggih mendongake tok, mboten nyuwun pangapunten. Monggo niki sekedhik saking kula bilih wonten lepat luputipun kula ngapunten ing agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Tausiah saking Ustadz Teki Susanto sampun dalam katuran. Mugi-mugi panjenengan sami saged midhangetaken melaksanakan napa dawuh-dawuhipun saking Ustadz Teki Susanto. Ngaten nggih. Amin. Salajengipun menika doa dening Romo Isnadi wekdal saha teman dalam aturaken. Semoga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli Allahumma sholli Allahumma sholli wa afiyatan bil ilmi wa rahmatan amin. Wa rawbatan wa hisab rabbi firli wa malaikata wa jami'a kubur muslimin muslimat wa mu'minin wa mu'minat amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Illahul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. matur nuwun sanget menika doa. Ini doa berarti bukan penutup, boten dadi niki doa untuk rangkaian acara. Setelah itu nanti ada bersalam-salaman. Setelah
setelah itu nanti ada ramah tamah, ada arisan rutin, setelah itu pembagian hadiah door prize oleh ibu-ibu Serikandi Pasjar Kabupaten Kediri, juga tuan rumah. Untuk foto bersama, juga setelah itu nanti kita penutup. Itu rangkaian acara yang kami bacakan. Setelah ini kita lanjutkan, kita bersalam-salaman. Semuanya saja mohon berdiri, monggo dipandu. Oke dulu, oke, monggo. Sebentar Mas. Ketua Pasjar yang Ketua Umum Bapak Ari Partondo, beliau ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nyuwun pangapunten Bapak Ari ngantos sakmenika dereng saged kempal dhateng panjenengan sedaya amargi tasih wonten kesibukan ingkang boten saged dipun tinggalaken. Matur suwun. Matur nuwun sakit, monggo riyen Mas Bro. Untuk berikutnya mohon berdiri semuanya, kita bersalam-salaman.
Indonesia. Rambah kula setindak tembung kula setindak sing ben darah kami yaitu darah lebur dino aryoyo niki boten langkung Pak pun sakwal kula sedaya utawi anggota pajar sedaya tansah pinaringan sugeng regeng ayem buling subur makmur, panjang umur, sehat, lumintu rezekine, pikantuk ridhone Gusti kan akhirat. Betul, wonten kelepatan kula, wonten sing sangat warga pajak saged ngrembaka ngrembaka kuyup wukur gandeng renteng pun enten kendali babagan lintu-lintu lek enten kala sangka wetan ayo wetan ana kala sangka iki ayo ikut enten kala sangka kulon baleno sawala ya sedaya kala menika dipun singkiraken sangka pundi paling sehat alhamdulillah.
buk pilih wonten babagan kula lampah lesingkah tembung kula kesetimah sing sanak lan boten ini sakan kabeh dinten ayoyo niki boten langkung pasur sak keluarga sedaya tancap binaringan digeng-gengan dan diburu makmur panjang umur asal ngetune Gusti kang model tinggi. Lampah kula ketindak tembung kula ketimah sing oleh iki garak kan iki garak lebur dina ayoyo boten langkung Pak Diki mugi-mugi tansah binaringan sugeng regeng ayem ayem subur makmur panjang umur sehat walafiat napa tujane saged tindakan panjang umur pikantuk rikane Gusti Allah. Seliramu cahayu
1, 2, 3, Fajar. Masuk. Yo lah ngono, orane rene aja rada mayo. Yo. Wah, iya protes mah randang. Fajar Kabupaten Kediri mengucapkan ya tumanda aku bergebrak lalir sing lupa ridane ngeri sang resesu muntah-muntah serwi lupakan menyukan sang paketan paketan samulat nerengut jiwat selalu basah mangsara Manggolo Cahyo. Udo. yeah.